nuwun dumateng para rawuh ingkang dahat nurmatan kaperna kula badhe ngaturaken atur panyandra dumateng para siswa SD Negeri 60. Dinarung sawarning pradonga munyo hang-hanging hambar ketawang puspa warna kaya ana gondo hang-hambar arum katutiyuning samirana mondo kawis tinggal jengkaring para siswi SD Negeri 60 mijil saking Panti Busana. Panti ateges papan busana ateges angkeman mijil saking Panti Busana ateges miyos saking papan angkeman rinjo sumarak wonten ngarsanipun para tamu manjing ing salebeting sasana Purnamiyana. Dawyak jujur para siswa-siswi setunggal bapa setunggal mijil saking papan palaruman kawis tinggal angaken busana para siswa-siswi gedeg orang ning gedhe busana ananging dasare bocah ayu bocah bagus endahe dening busana hanging kandes luwes sak solang dalan para siswa siswi samenika sedaya kawis tinggal sampun pinarak lenggah ing sasana wiwaha sampun samapta nindakaken adicara pamit pawiyatan dumugi paripurna ing pungkasaning atur mugi-mugi para siswa-siswi saged kasumbadan begayanipun junto kaliyan kepinginipun sedaya sabudha mulya besanipun kalis ing rubida nirbaya nir ing sambikala hamba bila dicekap semanten anggonipun kula paring cinandra menawi wonten klintah-klintipun atur kula nyuwun mugi pangapunten nuwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak dan Ibu yang berbahagia.